Ternyata di foto. Becek kelingan lomba guyu kok. Guyu. Lomba guyu ning ndi? Oh, anak becek lomba guyu ki. Oh, pas becek ngene anu lastri lho. Oh, lelek kayak ramen nang blas. Kelingane anu kelekane lomba guyu-guyu. Guyu. Rajang kates bola mbakmu. Oke, mbakmu taruh Mbak Ma, kita ngajang Lompong. ngajang lompong. Iki mong kaya cah loro iki lho. Ayo aduh, sepurane kok cah loro. Ember. Cek bocah. Bocah. Wong loro ki mau lho nganu kaya seragam ngono lho. Ya mung semayanan ya. Belum melok-melok ae ya arep teko keri. Apa Yang yang ngerti? goreng. Apa yang ngerti lek sampean dhek kuwi ya. Lho lho. Apa bilang ngerti? Yo Maya, tuh lho. Mau jasa telepon-teleponan. Gede mu. Di kamar. Terus apa? Jom. Raya duit iki lho, Mbak. Nah, ini goreng itu kayak kates, kok ngerajang lompong. Itu goreng di sana. Yang Semua air-airan lho, bolong. Ini ada oh, mau pol. iya ngalih-ngalih somuk. Min aku ya somuk. Minamu ya sumuk bola. Nggih monggo. Iya, semangat kabeh. Aja mbledos. Susah kok gunung mbledos, lompongnya ambruk kabeh kok. Ngomongnya bledok. Ngomongnya ambruk. Heeh. Urukan kaget kok. Jantungan. Ngomongnya ambruk. Ngomongnya Delosar to lomponge malian. gunung bledok ya, ngomongnya ambruk. Heeh. Yes. Lombong luka. Ha. Peki kliane kan.